langsung miring kok soalnya. Ya langsung miring. Nah, sami josi sami no. Sopire binapsi. Panjenengan menggadai kalepatan penonton almarhumah ibu bundakmu Bunda Rahmat. Lumantar kawula mereka ngasih saya sangat beruntung penonton kalepatan panjenengan. Satu burung panjenengan saking Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Sampun kundur mangayun kanthi lerem Eyang Triyatmi kanthi puput yuswa 70 taun. Eyang Triyatmi warga RT setunggal RW sekawan Dusun Ronggojati, Desa Ronggojati, Kecamatan Batuwarna. Minangka wakil saking keluarga inggih menika Mas Bowo. Mboten sanes namung saged ngaturaken ageng panuwun dumateng para taksiyah, para sanak kadang tangga tekalih ingkang sampun sayuk rukun sabiyantu arupi punapa kemawon. Eyang Triyatmi kundur mangayun wonten ing dinten Rebo Pahit Tabu 18.30 sedaya keperluan sedaya kebetan alhamdulillah sampun dipun sekapi tangga tekalih sanak kadang pamitran. Mboten sanes Mas Bowo sak keluarga namung ngaturaken agunging panuwun mugi-mugi isih kadarman panjenengan sedaya saged pikantuk piwales saking Gusti ingkang Maha Agung. Wilujeng tindak Eyang Triyatmi, wilujeng tindak Eyang Triyatmi. Eyang Triyatmi pundhuripun kapatenaken wonten papan palerman ingkang pungkasan inggih menika Hastanalaya, Ketangga Sumbragung, Kecamatan Batuwarna, Kabupaten Wonogiri. Saksampunipun rampit sumadayanipun lajeng Mas Bowo ngaturaken wilujeng kondur dhateng sanak kadang pamitran ingkang sampun kepareng larapaken Eyang Triyatmi ngantos dumuginipun papan palerman ingkang pungkasan. Boten sanes Mas Bowo sekeluarga namung saged nderek memuji mugi-mugi para sederek, para taksiyah kadang waris kadang kanoman tangga tepalih pikantuk sehat kewarasan panjang yuswa satemah saged nglajengaken napa ingkang dados kewajibanipun wonten bebrayan agung. Mbok bilih wonten lepat lan kiranging saking Mas Bowo sekeluarga mboten sanes namung nyuwun agunging pangapunten. Wilujeng tindak Eyang Triyatmi, wilujeng tindak panjenengan utun lugu
mituhu nrimo ing pandum panjenengan sae saestu panjenengan sampun pasamektakaken papan palerman ingkang pukasan langgeng wonten ing swarga langgeng swarganing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Wilujeng tindak eyang wilujeng tindak eyang swarga langgeng sampun kasamektakaken kagem panjenengan. Matur nuwun. Nuwun.